Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala al-musannifu wa syarikhu rahimahumullah ta'ala, nafa'ana Allahu bihima wa bi ulumihima fid dharain amin ya rabbal alamin. Wal maqalatul asyratu utai maqala kang nomor 10 iku Anil Hasanil Basri saking Syekh Hasan Al Basri. Rahimah muga-muga melasi ing Syekh Hasan Al Basri sapa Allah. Laulal abdalu la khosafatil ardu wa ma fiha. Dawune Syekh Hasan Basri, lamono ge bumi iki gak ana wali abdal, bumi iki bakal rusak, bakal ambles. Laulal abdalu lam ora ana sapa al abdalu wali abdal. La khosafat mongko yaktine rusak utawa ambles apa al ardu bumi wa malan barang-barang ya kang ing dalam bumi. Ruwiya dan riwayataken apa annau satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, al abdalu arba'una rajulan. Al abdalu utawi pira-pira wali abdal iku arba'una ana 40 apane rajulan wong lanange. Wali abdal iku kabeh ana 40. Tawarrus sampai cedheke dina kiamat tawarrus ana wali abdal 40 niki. Lek ana sing katene mati, salah sijine bakal diangkat wali abdal siji untuk menggantikannya. Isnani utawi loro wa isruna lan 20 iku bisyam ing dalem Syam. Negara Syam wa samaniyata asyara utawi 18 iku bil Iraqi ing dalam tanah Irak. Kulama mata semangsane mati minhum saking 40 sapa wahidun wong suwiji abadalah mongko ganti sapa Allah maka nahu ing panggonane wahidun. Nek ana sing mati siji, Allah ngangkat meneh siji dadi gantine. Fa iza jaa mongko nalikane cedhek apa al amru kiamat. Kubitu mongko dipundhut sapa abdal 40 niki. Kulum sekabehe 40. Fa inda zalika mongko nalikane mengkono wis dipundhut wis kubitu 40 kabeh niki takumu mongko jumeneng terjadi apa asaatu kiamat. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa Al Hakim Imam Hakim. Waruwiyan dan riwayataken apa annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, lan takhluwal ardu an arba'ina rajulan misla khalilir rahman. Lan takhluwa ora bakalan sepi apa al ardu bumi an arba'ina saking 40 apane rajulan wong lanangi misla khalilir rahmani sepadane Khalilir Rahman, kekasih pangeran Nabi Ibrahim. Wong 40 niki derajate dhuwur, niku wali abdal niki. Duweni sifat-sifat kaya Nabi Ibrahim. Fabihim yusqauna wa bihim yunsharuna. Fabihim mongko kelawan wong 40 yusqauna diparingi udan
sapa wong akeh. Wa bihim lan kelawan 40 niki yunsaruna ditulungi sapa wong akeh. Wong akeh menungso kabeh maksude. Ma mata minhum ahadun illa abdallah wa kana akhar. Ma mata ora mati. Minhum saking 40 sapa ahadun wong suwiji illa abadalah. Angin ganti sapa Allah maka nahu ing panggonane ahadun akhara ing wong liya. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa at-Tabarani Imam Tabarani. Waruwiya lan den riwayataken apa annahu satune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Salasun man kunna fihi fahuwa minal abdali. Iki Kanjeng Nabi menunjukkan rahasia sapa wonge sing memenuhi syarat telu iki wong iki termasuk wali abdal. Jadi iki ana syarate lek kepengin dadi wali abdal. Tapi ya ana pengangkatane. Ana sertijabe, serah terima jabatane ana. Salasun man kunnafi. Salasun utawi perkara telu. Iku man utawi sapa wonge. Iku kuna ana apa perkara telu iku fi ing dalem man. Wong iki lek iso memenuhi telung perkara iki bahwa mongko utawi man iku minal abdali salah termasuk saking wali abdal. Napa mawon nomor 1 ini ar-ridha bil qada'i. Ar-ridha nomor 1 ini ridha utawa legawa bil qada'i kelan pespen. Wasa berulan sabar an maharimillahi saking ngedoi pira-pira larangane Allah. Wal ghadabu lan bendu fi dzatillahi ing dalem zati Allah. Rawa ngriwayataken ing hadis sapa Ibnu Adi. Walaula sholihuna la halakat talihuna. Lek donya iki gak ana wong saleh, wong sing rusak iki bakal acur wis kabeh. Walaula lan lamun ora ana sapa asolihuna pira-pira wong kang api-api. Ayil qaimuna tegese wong kang jumeneng kabeh. Bima kelawan perkara alaihim kang wajib ing atase qaimun. Nyatane min huquqillah sange pira-pira hake Allah wa huquqil ibadi lan pira-pira hake kawula, pira-pira kawula. Lahalaka mongko yektine rusak sapa at-talihuna pira-pira wong kang ala kelakuane. Ayil fasiduna tegese pira-pira wong kang rusak bi'ityanil ma'asi lawan ngelakoni pira-pira maksiat. Tulisane beda setitik, maknane jauh iki. Maknane kebalikane. Mriki sholihun pakai shad, talihun pakai ta. Iki makna yang kebalikannya. Sholihun wong api-api, talihun wong elek-elek. Walaulal ulama'u la soron nasu kulluhum kal bahaimi. Lek mboten ana wong alim-alim sing amar ma'ruf nahi mungkar, gene contoh sing apik-apik, menungso kabeh iki bakal dadi kaya hewan. Walaulal ulama'u lan lamun ora ana sapa ulama, la soro mengko yektine dadi sapa annasu menungso kulum sekabeh nas iku kalbaha ini kaya hewan, kaya raja kaya. Kala dawuh sapa Abu Les, man jalasa inda alimin.
sapa wonge sing gelem ngaji masya mboten paham napa-napa belas tapi tetep gelem ngaji wong niku kali Gusti Allah diparingi pitu keistimewaan dipokok wong gelem ngaji niku wis apik wis masya mboten paham ojo sampe prei mboten ngaji gara-gara ana wong ngomong ngaji terus gak paham apa-apa ae aja sampe leren ngajine kadang wong niku kepengin bodho sampean sik sampean mboten ngaji man utawi sapane wong iku jalasa inda alimin iku jalasa ngaji sapa wong inda alimin ing dalem sandinge wong alim walam yaqdir lan ora kuwasa sapa wong ala hifdzi syai'in ing ngatasé ngreksa suwiji-wiji minal ilmi saking ilmu ngaji tapi mboten paham napa-napa nala monggo merkole sapa wong sab'a karomatin ing pitu pira-pira keramat oleh pitung keramat walaupun mboten paham napa-napa napa mawon nomor sijine niki lek gawe badal mengikuti sab'a niki diwaca fadla tapi lek digawe khobar mengira-ngirakan mubtada niki diwaca fadlu lek diwaca fadla fadlal muta'allimina yaiku utawa bayane ya kene yaiku lek fadlu utawi pitu iku fadlul muta'allimina utawa ahaduha mengirakan ngono iku fadlul muta'allimina keutamaane pira-pira wong kang padha belajar muta'allim wong sing belajar iku punya keistimewaan berarti wong sing tetep gelem belajar, gelem ngaji iku oleh keistimewaane muta'allim walaupun mboten paham. Wa habsuhu 'anil dzunubi niki keistimewaane maneh. Wa habsuhu lan kecegahe wong 'anil dzunubi saking pira-pira dosa. Wong sing gelem ngaji, gelem lungguh nyanggene wong alim niku mungkin malih prei mboten nglakoni dosa. Wa nuzulur rahmati lan temurune rahmat alai ing atase wong khala khuruji ing dalem nalika utawa ing dalem tingkah metune wong min baiti saking omahe wong. Metu teko omah budal ngaji. Niku kali Gusti Allah diparingi rahmat. Wa idza nazalat lan nalikane mudhun apa ar-rahmatu rahmat tepake wis lungguh ngaji niku ana rahmat meneh sing mudhun wong iku nggih oleh bagian wa idza nazalat nalikane mudhun apa ar-rahmatu rahmat ala ahli khalaqati ing atase wong sing ahli kelompok ngaji hasala mengko hasil lahu kedue wong apa nasibun bagian wayuk tabulan den tulis lahu kedue man wong sing gelem ngaji man jalasa apa taatun taat madama selagine tetep sapa man iku mustamian ngrungokno ngaji ditulis taat selagi wong iku sik manggon nang kono ngrungokno ngaji wa idza daqa lan nalikane sumpek nalikane rupek apa kalbu atine wong ya adamil fahmi krana ora ana ifaham soro mongko dadi apa ghamuhu susai wong iku wasilatan perantara ila hadratillahi ta'ala maring sowan tenggene Gusti Allah taala wong iku lek atine sumpek ngaji kok gak paham-paham ae lho susah ati kaya ngoten niku wau iku jange iso nulung pada waktu sowan tengene Gusti Allah wa yara izal alimi
wayara lan ningali utawa weruh sapa wong izal alimi ing mulyane wong alim wa zillal fasiki lan inane wong fasik fayamilu mongko dadi condong apa tabauhu wateke wong ilal ilmi maring ilmu wa yuraddu lan den tolak apa kalbu atene wong anil fiski saking nglakoni kefasikan. Nah niki keistimewaane wong iku gelem ngaji walaupun mboten paham sedithik. Walaula sultanu la ahlaka ba'duhum ba'don. Walaula sultanu lan lamun ora ana sapa pejabat. Nek donya iki gak ana pejabate, gak ana rajane, gak ana pemerintahane. La ahlaka mongko yekti ngerusak sapa ba'duhum sebagiane kaum ba'don ing sebagian. Akan saling membinasakan. Bil qatli kelawan mateni wal ghadabi lan bendu wa ghairi dzalika lan sakliyane mateni lan bendu. Ghadab nih tulisane iki mboten hosbi. Nek niki tulisane wal hosbi lan gasap berarti menguasai milik orang lain. Walaulal hamqa la kharabati dunya. Walau hamqa lan lamun ora ana sapa wong sing kumprung-kumprung ayil ladzina tegese wong akeh fasadat kang rusak apa ungkuluhum pira-pira akale wong aladzina la kharabat mangko yektine rusak apa dunya dunya niki iso rusak lek gak ana wong sing bodho-bodho. Dadi wong bodho iku ya diperlukan, gek donya ya diperlukan. Sebab lek gak ana wong sing bodho-bodho, mare wong iku kepengin dadi penguasa kabeh. Gak ana wong sing kepengin nguli gak ana. La kharabati dunya ai la fasadat tegese yektine rusak apa albilatu negara wal manazilan pira-pira omah. Walau larihu la antana kulu syai'in. Walau larihu lan lamun ora ana apa arihu angin la antana mongko yektine dadi basin. Dadi ambu basin apa kulu syai'in saben-saben suwiji-wiji. Bisa babil jiyafi kelawan sebabe pira-pira batang. Lek Gusti Allah mboten nyiptakno angin, kuwabe sak donya iki basin kabeh sebabe batang iki akeh. Wal maqalatul hadiyat asyrata maqala nomor 11 cekap sak menten. Wallahu a'lam bisyawab wal khata' bi qiraati. Mugi-mugi manfaat sedaya amin.